Mau aku ora ngetosake paman. Macan. Iya. Paman pentul paman kan. Kalem. Iki sarbul bal kepusangan paman. Nggih, nggih. Nyuwun sasangon, Ndara. Persangon paman. Orang lareng. Ya ngono paman. Paman. Kelenger, Ndara. Kelenger nika. Kenger paman. Nggih. Ayo jangan dikesuwen paman. Nggih, moga-moga. Budal mati. Paman pentul paman kan. Ngaten napa, Ndara nika? Tak kandhani paman. Nggih. Iki wujud ya wujud Wijung Sari paman. Oh, Wijung Iya Sari. ngono paman. Iya ngono paman. Ning aku ora bisa nyekel anane Wijung Sari paman. Mboten saged. Iya paman. Lah kedah pripun? Kowe lunga babai sindaek sing bisa nyekel. Oh, Wijung Sari bapak. mangkon. Besok nggih. iki mongso bedara semendul. Nggih, nggih. Iya, Pak. Nggih, Monggo, Pak. tak tak, Iya. Ndara. Cocok. Pupus kedangi raja yen awakmu bagus dipret
Jangan ocho saya. Ono paman, ocho paman. Ocho paman. Ocho. Enggak ocho paman. Ocho. Jangan Iyo paman. Hati-hati paman. Phơi. Phơi. Trong. Ocho saya. Cacungnya ocho lo saya. Phơi. Takkan ini babai. Babai takkan dan babai. Takkan dan. Takkan dan sawentoro. Aku ora owe-owe. Paman aku ora bisa owe-owe paman. Ini garap dikandani garap jangan heno saya. Iyo. Babai. Aku Bupak Alas Mendolo Giri menangi rencana kang jajal kuwi Jong Sari mangono babai. Mulakno masa bodho babai, mati ra mati wis bodhe babai. Besok titi mongso bedalas Mendolo Giri. Bakal tak jenenge Kemin. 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 Heeh. Aman pendul, kudu somin paman. Kemin. Kemin. Lah, Iya kemin. Kowe bisa nyekel. Tembak ono. tembak. Oh, papan durung ayo kesuwen. Cok. Iya sekali. Mulakno iki ana grombolan sithik paman. Kang brabane alas Mendolo Giri kang dalu Prabu Mustika Dewa paman. Ayo beong hati-hati paman, aja kesel paman.
sing nama Satro Bagus. Takon ning kelawan aku. Dasar nyut. Yen takon ning kelawan aku sopo kang dadi asam. Takon lawan aku ora papat ora limo kang jajal Kleman Sito. Iman seto. Balik jalmu sop. Raden Senoyo kaning raja Pandu putra gunung ora tau. Raden Siro putra kurung rata yo kaning yo Pandu. Yo, Raden Siro, opo? kowe wani mlebu sak jroning alas Mendoro kini. Yo, Kowe ndek pamrih apa ndek wigati apa yo. mangkono? Mangerti Prabu Mustika Dewi. Yo, ih, Di sana aku mlebu ning alas Mendolo Giri. yo. Alas Mendolo Giri bakal tak bubak, bakal tak gawe negara mangkono Prabu Oh, Mustika. setan keparat. Coco montap langit kinetap. Netro kocak mondar mandir. Alis malang manelo cokro. Uang malang lenteski nang sir om. Prabu Mustika Dewi. Ih, Nantang Raden. yo, Seno. Opo? Apa wani musuh kelawan aku Seno? Prabu Mustika Dewi. Ih. Mangerti Prabu Ih. Mustika. Sekabehing putu-putu walang ketok ning alas Mendolo Giri. Yo. Wis kasran ngajarikan Raden Sino mangkono. Sekabehing malang kaya pedang manteng kaya lho. Jagur jengkerang kowe. Seno, wani musuh si Raiman Seno. Aman belum hati-hati Paman. Aman belum hati-hati. Seno, Prabu Mustika Dewi. ono wan. Senajan ke malang kaya pedang manteng kaya gendya. Yo. Raden Sino bakal jagur Seno, jengkerang kowe. mumpung durung babak dadamu semingkiro Seno.